Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innaka ji'tana fasa'altana fa'a'tainaka faqulta ma qulta. Wa fi anfusi ashabi 'alaika min dzalika syai'un. Fa idza ji'ta faqul baina aydihim ma qulta baina dayya hatta idza ban sudurihim faqala na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sahibakum ilah. Inna ka sak temne sira. Niki dalam konteks wong arabi wong desa. Kita iku teka sira nak ing kita. Fasa'al tanah mongko njaluk sira nak ing kita. Kowe njaluk fa koina mongko paring ingsun ka ing sira. Fakulta mongko ngucap sira mak ing perkara kulta kang ngucap sira. Wa fi anfusi ashabilan iku tetep ing dalem atine utawa benake pira-pira sahabat ingsun. Alaika ing atase sira mindalika sing mengkono-mengkono kaulika. Seon utawi ana ganjel, seon maksudnya mriki wonten ganjel, wonten sesuatu yang tidak enak, tidak nyaman. Fa idza kita mongko nalikane teka sira fakul mongko ngucap sira bena idihim antarane ngarepe para ashabi, mak ing perkara kulta kang ngucap sira bena yadaya ana ing ngarepe ingsun. Hatta zabasi go ilang apa se an sudurihim saking dada-dadane ashabi. Faqala mongko ngucap sapa arabi na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah inna sahibakum satamne kanca sira kabeh kana iku ana sapa sahibukum ja'ana. Iku teka sapa sahibukum nak ing kita fasa'alana mongko takok sapa sahibukum nak ing kita fa'atena ku mongko paring ingsun ku ing mak. Faqala maqala mongko ngucap sapa sahibukum mak ing perkara kala kang ngucap sapa sahibukum. Wa innalan satamne kita kok ja'auna wi teman-teman subhanallah. Ngundang ingsun ku ing arabi fa'atena ku mongko paring ingsun ku ing arabi. Fasa amma mongko nyangka sapa arabi annahu qad radiya satune wong desa iku wis puas. Kadzalika ya arabi apa ya mengkono ya arabi wong desa. Faqala arabi na'am nggih. Fasa jaga mongko males ka ing sira sapa Allah min ahlin saking keluarga wa asyiratin lan sanak utawa famili khairan ing kaapian. Faqala mongko dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innama masali anggesne utawi perumpamaan ingsun wa masalu hadal arabi lan perumpamaane ikilah wong desa. Iku kama sali rajulin kaya dene wong lanang. Kanat ing ana iku lahu kedhe rajul apa nakoton apa unta. Unta utawi jaran te sapi soe kewan wonten. Fasyarodat mongko berat apa nakoh. Liar apa nakoh alihi ngatasi rajul. Fa'at ba'aha mongko ngenuti. Melok bantu maksudnya ha ing nakoh sapa anasu manusa. Tapi falam yazidu mongko ora nambahi sapa nada ing nakoh ilan ukuran kecuali ing tambah melayu. Fakola mongko ngucap lagu maring ikilah anas sapa soibun nakong sing duweni nakoh. Khallu baini wa baina nakoti. Khallu ngembarno sira baini antarane ingsun wa baina nakoti lan antarane untuk ingsun. Fa ana mongko te ingsun arfaku luweh welas biha kelawan nakoti. Wa ana te ingsun alam luweh roh biha kelawan pakwane nakoti. Fatawajjah mongko madhep sapa rajul ilaha maring nakoh. Wa khodalan ngalap sapa rajul laha krana arena kang mingku syamil ardi saking tanaman bumi. Cara piye iku namane pangpel utawi dahan pohon iki. Dahan utawi napa iki dahan utawa pangpel. Nah, pangi bumi maksudnya pangi wit. Wa ta'ala ngundang sapa rajul ha ing nakoh. Hatta jaat tiga teko sapa apa nakoh wa tajabat nyembadene apa nakoh. Wa syaddalan nyancang sapa rajul alih ing atase nakoh rohlaha ing tampare nakoh ing talire nakoh. Wa inilan sak temen ingsun law atok tulamun no ati ingsun kum ing sira kabeh hae sukola sekirane ngucap sapa arabi mak ing perkara kala kang wis ngucap sapa arabi laja kolan nar yektene manjing sapa arabi annaro ing neraka. Niku niki hadis niki kula sinau niku kula panjen niat napa niki wonten dua hadis mengke kula ulang sedanten. Ini begini guys, masalah hadis, masalah prinsip. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku menurut Islam niku sayyidul awwalin wal akhirin. Orang yang terbaik, khairu khalqillah, orang yang terbaik. Kemudian orang yang terbaik ini secara hukum sosial itu maknanya kayak apa itu? Ben sampean ora dadi wong fanatik sing ekstrem. Orang yang terbaik maknanya secara hukum sosial itu menurut para sahabatnya Nabi itu harus dihormati, tidak boleh dikecam,
tidak boleh dihujat, juga tidak boleh gak disopani. Dan itu yang terjadi. Orang kafir yang nentang kanjeng Nabi dihukumi kafir. Yang setelah Islam mengingkari Nabi dihukumi murtad. Dan orang yang setelah Islam wajib hormat pada Nabi, wajib tawaduk, wajib sopan dan sebagainya. Itu asumsi dasar. Ibn Saman roh hukumnya pengiran sing asli ya. Sing wonten riwayat mutazilah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku hukum dasar berdasar manusia. Tapi Nabi kan hidup bersama orang banyak. Jadi wong desa-desa cara berpikir Nabi wafian. Nah wong apian iku lomo. Lomo nganggo ukurane wong desa. Dadi kadang Nabi gadah serban namung kalih, ya dijaluk sitok. Ngono jaluk di depan umum mat. Niki beberapa kasus ya, di mana wong ra berperadaban, kanjeng Nabi ngadepi wong sing ra berperadaban. Jadi jaluk serban mbok ditarik hatta asarofi unubihi sampai bekas. Masih kayak naku. Jangkar iktil ya Muhammad. Wis diparingi pangeran akeh perang menangan gone mamu akeh jaluk serban mesti ora oleh. Atau apa tuh tersinggung, mau Nabi serban ditarik di depan apa? Dari kanjeng Nabi, wis beno. Ya sudah. Kanjeng Nabi mau gujuk tok. Wa may ya'dil dalam adil. Nah aku adil sing adil terus apa? Ngene ketua suku adil. Darah adil. Termale wong desa ape sowan Nabi ning masjid. Urung sowan urung konsultasi wis ngoyo acara-acara ning jero masjid. Untung masjid riyen pasir. Atau apa kan marah-marah ini orang enggak bener. Dari Nabi ya wis beno. Beno takut mendo. Nek mari gelo langsung bubar. Jadi dari apa Nabi mimpinnya mulus, ketemu orang berperadaban pusing, no? Pusing. Yang kulon dari kiai gaya ini di pengalaman. Saya tuh beberapa kitab mulai Ihya, Bukhari Muslim, kulo sinau ini termasuk ini kitab terkini kulo pas bunyi tentang Mekah Hayati Sahabat. Yang dari kiai itu ngerepotin. Nah ini wonten cerita wong desa sowan kanjeng Nabi. Asumsinya Nabi ku sugih karena badal futuhan. Barang Nabi, hakikatnya Nabi akhirnya lah, karena Nabi orang zuhud, hal yang beliau miliki dianggap fasilitas untuk kemajuan apa? Islam. Tapi pikirannya ngomong itu juga, bisa ngalahno Romawi, ngalahno kafir Mekah, Yahudi Khaybar, Quraisy. Barang soal Nabi, cara saat ini dikai duit Nabi 10.000, cara saat ini 10.000. Wah cukup. Wah amat kecewa. Yang kau gue itu suka terus loh. Tiba-tiba kok kayak mau sama 10.000. Lah ada jatah muka-muka pengiran ramal gue seramu tuh terus. Lah apa pikirnya apa dijual apa sih? Iki ana wong wani ngomong ngene mbek sinten? Kanjeng. Sampai tadi Nabi wong iki ditibali ning dalem. Ya kita tak kei 100.000. Tadi kei 100.000. Lah anak ngene mati Nabi tenan apik tenan. Muga-muga diwales pangeran. Ben sampean ngerti. Tenan ki ngakoni aku apik jenengan. Iya. Tapi ana syaratnya. Engko yo umumno ning sahabat-sahabatku, tapi ngakoni aku apik. Mereka nganti kira aku mau tapi David jatuh tibar. Dan ini kita nanti Walhasil ketika sudah di depan umum, cara tadi kita jumpa bareng Nabi. Iya, oke, matur nuwun. Iya. Apa ya aku? Apa tenan? Wah, akhirnya wong iku mulai. Nah, mulai sahabat ya gremeng kok ana makhluk wani ngono itu. Lah itu yang anti ini para kiai sing saiki latihan nyai. Aku lo kan wis kiai, gak latihan. Sing saiki lagi latihannya ini harus jadi pelajar. Saya itu kenal Kiai Sahal, kenal Kiai Memun, kenal Kiai besar seluruh Jawa mungkin saya kenal. Itu memang begitu. Orang di Solo ngelam kiai apa? Itu misalnya tiap sowan harus dikeimanan, tiap sowan bisa ngon. Mereka asumsinya pasti begitu. Kiai itu mati saka, wong suga nak sowan go duit, pejabat ya go apa? Karena asumsinya pejabat tuan kiai go duit, terus jaga kiai kok dekne, nak tuh duit kok pejabat jatah pondok dipangan kiai ini, jadi nak kiai untuk duit kok pejabat 50 juta, nak nyangoni 20.000 kan tidak, 50 juta kok bisa ngomong 20.000. Padahal nak kiai ini waras, pikirannya kan 50 juta, ini dia ngurusi mikir, nak waras loh maksudnya dia. Artinya pikirannya kan tidak milik dia, tentu kiai ini kan mikir, loh ngaku duit ngaku rawani kok kue. Oh jalur kan, artinya kiai itu kan tidak berani punya keputusan mengasih ya, atau memberi karena dia sadar uang itu juga tidak milik. Tapi orang desa kan nggak mau tahu, mau 1 juta kok nyangoni orang boleh. Walhasil, itu akhirnya Nabi buat desa, kok akhirnya ditambahin lah, itu nggak ada keterangan yang salah. Atau dimaklumi mereka musawang pidol. Nah hasil akhirnya Nabi memberi satu penjelasan, satu moral, satu etik.
begini loh, aku mbek wong iku ketika wong desa wis mulai, sahabat diterangno. Aku koyo ngrumat unta sing berok. Unta atau jaran atau sapi sing liar. Bareng unta aku liar, ucul wong kepengin bantu. Tapi wong liya kan malah bagi unta ini tambah asing karena tidak dikenal. Wong ambek tuane unta wae berok apa meneh mbek wong liya. Ketika wong liya kepengin nulung, ki tak kula bantu tambah mlayu untane. Paham? Akhirnya tambah melayu sing diuntom nih. Dak nih, aku beno urusanku unta itu urusanku. Walhasil dipuk dahan atau dipuk pang. Akhirnya unta itu nurut. Bareng nurut itu dican. Kemarin Nabi itu umpama aku nurut kue dari Kanjeng Nabi. Nurut kue kok kan maksud wong iku wong rasupan be aku lah jakolan mesti dia mlebu napa? Intinya tuh begini. Nabi atau wali atau ulama itu yang paling tahu tingkat asumsi masyarakat terhadap kiai. Dan itu paling parah, maksudnya pendidikan paling parah, paling berat ngadepi masyarakat. Akhirnya Nabi ya begitu, beliau harus nurut asumsi yang dalam benak si Arabi. Nak wong apian, orang terbaik maknanya lomo terbaik ukurannya kayak itu. Nah santri itu paling gampang kayak Rukin dan Gus Apian dari julang ilmu terus utak jasa. Wah maaf ya. Lah kan kalau perasaan santri kan gitu. Ngaji wis ngerasa utang jasa. Ya sudah kita wong desa boten ngomong apian ukurannya materi, duit utawa mangan. Lah Nabi sadar asumsi mereka ketika Nabi dianggap orang yang terbaik, mana ada yang terbaik nak ngekeki ya yang terbaik. Mencari Nabi, ya wis aku mbek umatku koyo ngono iki. Aku sing iso ngendhaleni. Tenang. Akhirnya mbek Nabi dikai isi turun. Akhirnya orang jadi iman, fahasuna Islam. Islam itu kesakit. Ada kejadian yang lebih ekstrem daripada kejadian orang desa sama Nabi. Ketika itu Nabi bantu angkal ghanimah. Nabi ini untuk ghanimah, nak sahabat ke Abu Bakar, Umar, dan sahabat waras-waras itu kan gak tertarik dengan ghanimah. Mereka dunia sisanya orang kafir. Karena Kanjeng Nabi dijaluk orang desa, dikai wedhus 10. Mak, wedhus sama lagi bukan 10. Masih wedhusnya ribuan ghanimah. Ya tambahin 20. Kurang mat. Akhirnya lagi tenang kabeh. Kuat ya spek. Iku mabena jabalen. Cara wong Arab nak gunung kan gak pati dhuwur-dhuwur kados pondok niki. Ya Pak Sofa mbek Marwah kan daerah di gunung padahal gak pati napa dhuwur. Dadi mabena jabalen anggap bae gunung antaran Sofa Marwan ya spek kabeh. Ya kabeh. Gak nanya aku Mas. Ora tenan spek kabeh. Bareng dipek kabeh terus gendenan sahabat dia sing gremeng. Lha sing perang aku sing dikek wong. Lho abote mimpin ngoten niku. Lho semuanya abote mimpin. Ya ini akhirnya Kanjeng Nabi memberi penjelasan. Wong-wong iku rene goleki wedhus. Nganggep aku apian mergo iso ngekeki wedhus ben mulai nggo wedhus. Lan aku kepengin kaya wong-wong iku ya mulai nggo wedhus. Kowe milih mulai nggo aku apa nggo wedhus. Wong-wong iku mulai entuk wedhus, kowe entuk aku iki Rasulullah, uripku bareng kowe. Kowe milih entuk aku untuk wedhus. Sapa dong nangis kok. Mosok Nabi bandingane napa? Jadi Kanjeng Nabi jeneng pinter tenan. Sawise kejadian iku sahabat sing waras gak tahu bandingan Nabi kok napa, Pak? Wedhus. Jadi kalau rugen ini untuk Nabi, orang wedhus. Wah itu kan gak gampang gitu. Akhirnya apa? Sahabat yo puas mergo untuk Kanjeng Nabi, sing wong desa ku yo puas mergo untuk napa? Tetapi yang tahu psikologi gitu hanya Nabi sing diunta iku mau. Sing diunta sesat wae. Mulane bener metodologi Kristen bermak doba-doba tersesat. Iya, modal metodologi agama itu modal. Cuma Nabi nyata wedhus isen kok darani kembar Nabi Isa dadi muni onto. Akhirnya modal ae pola kenabian itu apa? Modal ae. Ya kita onto kita napa? Waduh, wis padha kewane to. Cara sing dadi nabi kaya Rugen, contohnya kerwas pite. Salah repot to medun. Tapi intinya itu enggak gampang. Jadi misalnya masyarakat awam mengatakan kiai itu orang baik, asumsinya itu macam-macam. Yang sudah ahlul ilmi mungkin seneng ilmu, tapi orang awam sing lugu ngukur keyakinan nak diundang teko. Nak tuh mertamu jika imah mangan, berkemangan disangoni. Tapi nanti masyarakat yang terpelajar dia seneng, misalnya mertamu rasa keimangan diskusi ilmiah kayak Abu Bakar, Umar. Ini nak soal Kanjeng Nabi langsung ke Nabi munajat, langsung di depan mimbar yang sekarang jadi raudhah itu. Ya ampun ngendikan masalah ilmu saja. Ya Rasulullah, jagungannya di masjid mawon sekalian itikaf. Dari Kanjeng Nabi, yuk, enggak boleh tak ulang.
hadiah sing dikene Allah ning aku. Umpama mbek srengenge mletek seneng iku. Napa ya Rasulullah kok tak critani. Aku dituruni surat sing umpama dikai langit bumi seneng iku. Napa ya Rasulullah nggih umul kitab Fatihah. Ning sahabat waras-waras juga tau bakat wedhus tak niku anggere ngoten-ngoten mun. Ora ora wedhus, ora kogatan, ora bareng-bareng Nabi ngendika nonton sulit Nabi lali apa yang mulai. Ya Rasulullah tadi kan janji sebelum keluar masjid mau ngajarkan aku mal kitab. Oh iya terus dibacakan Fatihah. Jika riwayat tentang ajaran-ajaran kelas A itu ya dari sahabat-sahabat kelas A. Karena Nabi hubungannya dengan Arabi ya seputar wedhus dan sebagainya. Itu tunggale kenangane kiai ning desa. Mbok pidatone enak bareng mulai gani telo ra gelem. Oh kiai elek sombong kaya rezeki ra gelem. Wong telane wae. Kon gowo kiai nek sepeda motor piye sarane. Tapi ra gelem disapelek. Wong nek ngukur apik ora gelem go. Gowo macam-macam. Kalau latihan kiai itu diundang dhuwur gunung paling pusing ini. Mulai nongko telo dikawano kabeh. Padahal mereka ukuran Gus apik sing gelem gowo telo. Aku nganti moto salat gak di Nabi. Nasib elek mbok tularno. Tapi itu cara berpikir mereka, cara ra digawe perkara tenan, perkara tenan. Wadah, bae tau ngelem Gus Bak kalim Gus Bak apian kali ra gawe ilang kabeh. Wong dene tarife mesti ngono, nek gak gawe ya elek. Kan kula nganti sakniki niku kula mboten sombong, mulai 2000 tahun pinten, mulai kula rontok di duit tahun 2000. Ora tau ora dede anyar, nganti sakniki mesti dede anyar. Ini kadang ada ukuran masyarakat terus sebagian ukurannya begitu. Misalnya ukuran yang kayak duit cilik, ya mesti pasti ada ukuran-ukuran begitu tuh pasti ada. Dan kita sebagai ulama itu diniru Nabi, anggap aja rumah domba-domba nak motor. Jadi itu asumsinya macam-macam, macam-macam. Kalau gini kami ini Rembang termasuk kloter awal, jadi haji wingi Jumat. Haji ini wong 6 mungkin. Tapi kepingin ini kalau tinggal lepas kalau ngomong bukan haji nak ngelepas ramandi ya. Tapi ramah kan. Ya akhirnya kayak komprominya gitu. Soan bareng aja gampang kan. Kalau arah teko situ yang kurang baik itu nak gelem nopo teko. Jadi masyarakat selalu punya versi. Ketika Nabi dilem Sayyidul Awalin wal Akhirin kekasih Allah, ternyata masyarakat tetap saja punya versi. Orang terbaik misalnya jika gelem, nak dijalui ya ngekei, selalu punya versi. Lalu lucunya versi ini dianggap kriteria dasar. Ketika Nabi melanggar itu ya jika pelek tenang gitu. Repotnya itu, misalnya kulo pengajian dhuwur gunung wis teko, wis berjuang, teko wis pengorbanan. Wene wis wangu dhewe wis pengorbanan. Wis pidato gelem ngalim rumah saku ya wis apik gelem. Ternyata mereka nganggo ukuran baik nak gelem go telo niku. Go telo go nongko sayur madane wong. Wah madane. Ngono yo ngoten niku. Si anak wani mangan kudu mampir. Baru kersane barokah Gus mampir ning situ. Padahal juga ada telo kabeh. Lalu dadi kiai ku resikone ngoten niku. Ana kok sering. Mana kalau sering ngomong orang jadi ulama maksudnya bisa ngalami nasib. Mengenai kiai wabi eu sing merawati ganggu koyo rugen. Ngalami ngono itu barokah. Kan yang buta telo tenan. Artinya itu barokah kanggo dene kanggo bojo. Nah juga kula wis ra marep teman-teman to telo ora pati barokah to. Mulane hikmah iki melarat nggih ngoten niku. Ketika dibot-bot iku ora pati beban, pancen buta. Ini kalau cerita beberapa kejadian Nabi yang harus ngadepi asumsi Arabi. Ini bagi para kiai itu harus jadi kearifan. Seperti kita ngadepi anak. Mbok kowe mergawe rino wengi ning mobil, rino wengi ning sawah. Anak aku nganggo ukuran pokoknya aku njuk nukokno pentol dituruti, nek ora bapak jahat. Padahal cara bapaknya berlumuran keringat tunggu ngalami itu demi anak. Dibeli anaknya gak ukuran sederhana, pokoknya nak nukokno es krim gak dituruti bapak jahat, ora pusing. Padahal cara kowe nabung anak ning bank yo demi anak, tapi sebelum ukurane anak kok 5.000 mau pentol nek napa? Ya omae. Dan itu kan harus ketika kamu rabuk turuti ora artine kabeh anak sebut kok ana mobil tabungno. Bapak jahat, pokoknya cara dene napa? Padha ukuran bojo ki ngoten. Wes mbok rewangi kerja rino wengi ben bojo makmur, bojo makmur. Lah iku berarti bojo itu ana tambahan, gak selingkuh. Sekali ke ramah be wong wedok liya ilang kabeh. Oh dene diukuran dhewe. Apa guyu-guyu kok wong iku. Wah, perkara.
Kalau ada di konco tuh kayak cerita, Bapak tadi saya di perapatan lihat orang cantik, tak lihat ini, wah orang itu cantik, dia spontan, bujurnya tak tahu. Terus gimana? Bujurnya mulai kurang, terus gimana? Ya, omong jujur aja. Padahal Bapak habis dia minta di Carrefour tak turuti, minta uat tak turuti. Ternyata kriteria yang paling penting itu ibu. Lah Nabi ngono iku, paham ya? Nabi napa? Ngono. Nabi itu ngalami begitu. Ngadepi wong Arabi, ngadepi pedagang, ngadepi wong melarat, ngadepi wong macam-macam. Mereka pakai asumsi orang terbaik itu beda-beda. Kadang orang seneng kiai itu ukuran terbaik itu ngaturi kiai nerawuh. Padahal santri Banyuwangi misalnya kiai ini kiai Rembang. Dinakno anaknya ngaturi kiai Rembang Banyuwangi, wah duwe ra karuan. Padahal iso anak kiai ini sepuh. Mestinya adiknya seneng kiai kan, kiai ini ra usah rawuh ngel-ngelo kiai. Tapi wong desa kok tahu di pikiranmu. Pokoke tak aturi ra rawuh, gak rawuh tenan kiai ini sok tak watuk. Kiai sombong jadi orang marat rata kobar. Gawe tarif dhewe. Kiai sombong jadi orang marat ora. Padahal kalau sedikit mau dengan kearifan, kiai kuwi sepuh, jarak segitu kasihan. Kudune kan malah tidak perlu napa ngatu. Tapi urusannya kan wong pelajar cara berpikir begitu. Mereka enggak. Dan yang tarikh-tarikh terberat dalam Islam itu begitu. Dan itu Nabi beberapa kali ngalami, akhirnya Nabi salah paham sahabat-sahabat inti. Dan Nabi akhirnya harus menjelaskan si sahabat inti, juga harus menjelaskan yang ini. Ya, tapi Nabi yang nyerong pinter, dan rangun yang meyakinkan. Nah iya, yang bisa-bisa ini gue betul, pakai iwet. Kue ini perkara ini yang perang gue nimai jika ada orang tera melok perang. Ya ngomong mulai gue wedus, gue aku milih aku apa wedus? Langsung pun wangi sahabat, buatan ya Rasulullah milih jenengan. Namun kalau Nabi ilmunya cukup, wibawanya cukup, karismanya cukup. Lah cara kiai saiki kan hilang iki. Tugale kesunatannya poligami sunat. Mereka nulung wedok sitok iku apik, pemene nulung loro, ya luwih apik. Engko itu kaum lemah. Jadi nulung kaum lemah sitok apik, kaum lemah loro luwih apik. Nanti luwih apik. Jare wong sing ngalami. Jare sapa kok sitok loro? Nanti sitok meneh sitok usul. Nah pancen sido loro iku nulung wong loro urusane pas kok anyar sitok ucul dewe tetep kok sitok to. Sing mbok kan terus ucul to. Apa nerusin. Kesunatane poligami ra sido to. Ciri utama poligami kan untuk papat ke rumah kabeh to. Angger kok sitok ucul, sitok ucul. Ini repot zaman aja. Ini jadi kiai zaman akhir fatwa itu seruwet era karuan. Mengenai kalau ini mau coba beberapa kitab, memang jadi nabi itu terberat ngadepi hal-hal yang kayak gitu. Satu konteks sosial yang berdasar asumsi. Muhammad bin Hanbal kalau nanti cerita gitu pengajian gitu, tak dalu nawat. Ahmad bin Hanbal terkenal orang sopan. Beliau seorang ulama besar sopan, ahli hadis. Temannya Imam Syafi'i. Mazhab beliau terkenal menjadi mazhab Hambali. Niku nate wonten canom tanggani. Nggih ngukur ulama baik itu nak diundang terus. Niku Ahmad bin Hanbal diundang. Ya Ahmad nanti ke saya. Bon, Ahmad bin Hanbal rawuh. Bareng rawuh tok omahe pas ngarep omahe pintune dijegal. Keluar. Ditutup kacar. Ahmad bin Hanbal pulang. Terus pemuda itu datang lagi ke rumahnya. Besok datang lagi ke rumahku jam 7. Iya. Ronone dijual sampai 3 kali, yang sampai gak tahu muring-muring. Dan ilmu itu yang saya pakai ilayah miljana. Mesti tanggung nanti ilayah miljana. Maksudnya orang dari seperti itu. Wah aku melang sampean aku teori ini Ahmad bin Hanbal, jadi ben gak kecewa. Akhirnya Ahmad ditakoki canom niku. Ya Ahmad, kowe tak celuk ping 3, tak kasari terus kok tetep teko. Kena apa aja? Jare Kanjeng Nabi nak diundang tangga kudu teko ya kudu teko. Lah berhubung lawangan buat jedar artinya nak sing do marah berkenan dari Kanjeng Nabi ya kon. Lah dadi yo mulai. Lu nganti mentu bola kok lho aku kula taksi kula urusan kowe.
Jangan, jadi intinya secara filosofis, kowe kok aja sombong iso ngatur aku urusanku mbek pangeran, mbek ajarane Kanjeng Nabi. Jadi misalnya aku mulang rogen nangok, turu, kadang belengaan, kadang ngeling anake ibu bojone, aku ora urusan mbek rogen, paham ya? Urusanku mbek pangeran, nak mulang sing tenanan, sing serius. Kadang umat yang sing kidul-kidul kok Mustafa ora urusanku, iku dan itu hebat. Kalau orang bisa begitu itu luar biasa. Karena setiap kebaikan kontranya mbek Allah Subhanahu wa taala. Dia menambah dia perlu getun. Dia datang ke pemuda itu atas nama perintah Allah. Allah mesti nyatet Ahmad Hambal untuk ganjaran ngakoni perintahku, syariatku. Datang kedua lagi Ahmad bin Hambal. Disebutkan menyebut canom. Nah, cara pangeran dia juga untuk ganjaran. Mereka nuruti perintahku. Ya sudah sampai 3 kali berarti Ahmad Hambal untuk ganjaran ping 3. Bocah nom ini ngira bahwa Ahmad Hambal itu kaya asu sing iso dikon ngalor-ngalor kon ngidul. Gitu. Nanti Ahmad Hambal aku ora diurusan iku. Urusanku mbek Allah, mbek pangeran. Dan ini seorang kiai harus begitu. Itu yang disebut di Quran wali rabbika fasbir. Wali rabbika lan demi pangeran sira fasbir mongko sabaro. Kalau sampean pakai hukum sosial yang sekarang, jika kamu ingin dihormati orang maka hormatilah orang lain. Nak kepin diapiki tangga, ngapiki tangga. Itu hukum sosial, itu basi. Nak kowe demi hukum sosial ke ngapiki tangga merapik kowe betul. Tapi nak demi perintah pangeran, dari pangeran balik krim jarahu ya sampai ke tangga. Tanggane nampa cek orang, gremeng cek orang, ngaku urusanku mbek napa? Lah Rasulullah itu sudah tertanam betul mental begitu wali rabbika napa? Pasti. Sehingga ketika beliau nyabari wong desa nguyah ning masjid, wong desa narik ridaknya sampai asarofi unuki, ya tenang saja Rasulullah karena beliau menyadari kontrak beliau be Allah Subhanahu wa taala. Selain itu Kanjeng Nabi ya sadar. Umpama nuruti sahabat sing wis saleh-saleh iki kon maksudmu nanti bahaya. Lada solan nar. Mesti wong iku mlebu neraka mergo pasute Nabi mesti didengar Allah Subhanahu wa taala. Misale Kanjeng Nabi kecewa wong desa. Oh dasar Arabi neraka kowe. Kan neraka betul. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi lau ata'tukum haitsu qala ma qala la taqalan. Nah, aku nuruti kowe, wong iku mlebu neraka. Maksudnya nuruti supaya itu dilaknat sinten? Kanjeng Nabi. Ini Kanjeng Nabi boten terus. Malah beliau gawe tamsil, aku ngrumat umat iku kaya wong sing ngrumat unta. Ketika unta iku berok, wong liya kepengin bantu, tambah berok. Karena tidak menguasai watak-wataknya unta. Yo kowe lek ngadepi bojo, untuk karan bojo kok wong liya provokator kabeh malah parah. Nak bojone masuk bedino tukaran teperok, dajakno rak mari tetep berok. Wong liya mesti provokator. Oh, pancen bojomu ngene, pancen bojomu. Paham ya, ini harus jadi pengetahuan. Jadi Ahmad bin Hambal piyambak beberapa kali juga ngalami, Imam Syafi'i, Imam Malik, semua ulama ngalami. Karena itu tadi, ketika Nabi dengan status Sayyidul Awalin wal Akhirin, orang terbaik, ternyata ukurannya beda-beda. Wong desa ngukurin, pokoknya tak didolani nek kei dhuwit nyangok. Ketika ini kok dilanggar oleh Nabi, ya terus dilesap rapi. Sampai Nabi disebut la jazakallahu khairan. Mat muga-muga kira diwales pangeran nyangoni demok sithik. Nah, apa tapi jotosi. Jadi apa jotosi itu tadi. Terus Nabi ngasih uang lagi terus nah ngene ke Nabi tenan mat. Terus sampai Kanjeng Nabi yo wis kode wong akeh nak ngelem aku. Mergo Kanjeng Nabi kuwatir sahabat tadi dendam kabeh. Mergo terakhir sing dirungokno omongan elek tentang Nabi. Akhirnya omongan di saat itu juga diralat. Kak Nabi mape kok jangone aku akeh. Paham, ini jadi pengalaman nek masalin apa? Khalu baini wa baina naqati fa ana arfaqu biya wa ana a'lamu napa? Biya. Monggo sing halaman berikutnya iki sing napa? Selawatun. Jadi ini masih satu tema ya, satu tema. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajat Tabrani ini yang baris ketiga saking napa? Ta'aliniyah ketiga. Wa akhrajat Tabrani an Abi Umamah radhiyallahu qol. Mun kepanggih sing aliniyah ketiga ini. Wa akhrajat Tabrani wa Nabi Umamah radhiyallahu anhu qala. Kanat imro'atun. Kanat ana sapa imro'atun ini periode Madinah. Sapa wong wedok? Wong wedok. Turapitu engkang tukang nyelingkuhi sapa imro'ah rijal, samane lonte utawa wong nakal. Ana wedok penggaweane nglonteni wong lanang, wong nakal.
Wa kana lan ana sapa wedok iku badi atan niku elek cangkeme. Tukang lonte cangkeme elek iki mesti ae. Awang apik ora dadi lonte wae. Soal aneh-aneh wae. Samarat mongko liwatan sapa imro'ah bin Nabi lan ketemu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa halite Nabi aku lu lagi dahar sapa Nabi sari dan ing bubur sarit. Kalau kene bubur kacang ijo bubur sapar pokoke bubur. Ala tirbalin ing ngatasi gundukan tanah. Tirbal gundukan tanah. Sebenarnya ning Arab ngoten niku gundukan watu gundukan. Fakolat mongko ngucap sapa imro'ah. Ungguru ning alana sira ilahi maring ikilah Nabi. Yat bisu kama jisul abdu. Lungguh kaya lungguh budak. Wa yaqulu kama yaqulul abdu. Musmangan ning jopo titipangan trimo bubur. Ngono jare Nabi budak iki. Darani abdun itu terjemahane budak, tapi fakola mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki kaya cerita wae. Wa yu abdin abadu minni. Wa yu abdin dene kawula abadul kawula mini timbang isuk. Lho pancen aku budak terbaik, maksudnya Nabi budak pangeran. Ora ana budak paling apik sak donya kaya aku. Wa yu abdin abadul apa? Minni. Jadi Nabi tenang ae, darani budak malah tenang. Ya aku budak tenan, malah budak terbaik. Wah, gue jadi kiai ngono jual tenang. Wong sing kuat lakone ngene iku ulama-ulama sing rapati mulya. Kuat. Wah, biasa pidato ra kuat, biasa mulya. Angkulo nglakoni tenan bola bali. Kulo wingi teng pasar bola-bali teng pasar ngenteni parkiran lugu teng ngisor. Tanom biasa lugu sepeda motor gedul ngrarap kulo. Krungu Gus kan gak rawon. Barang suwe-suwe wonten santri bono apa malah salaman mbek YouTube. Sepunten Gus Lo teng dhuwur ta. Ora apa-apa malah aku tenang kowe ora aku. Oh aku pendolanan malah. Saya kula ge jame mawon. Mergo kula nu pancen paham tenan nek Kanjeng Nabi artine yen koyo kula nu yen ulama waras tenan, roh kakate Nabi. Ulama nek bakat muru ae rapati iso ngaji men ngatul kula. Bakatane harga diri ngajine urung khatam ngatul. Mengatur kudu belajar meneh. Ya ora apa-apa artine go rame-rame ora apa-apa, tapi niku ora ana sanate, ora ana napa? Sanat. Ora ana sanate ngeten. Kanjeng Nabi dikomentari lonte. Iku jare Nabi mangan kok koyo kawula, koyo budak. Jare Kanjeng Nabi, "Yen aku budak terbaik." Terus iku sik ngomel, kolak ngucap sapa lonte badi. Wa yaqulu wa la timuni, mangan ra tawa-tawa. Jadi ternyata Nabi dihujat ora perkara gaya makan itu, ya makan ora. Nabi digarap. Lha iki tenan wonten kita. Kala dawuh sapa Nabi, "Fakuli, yo yo pangan iki." Jare Nabi kala dawuh sapa Nabi, "Fakuli mongko mangan sira wae." Yo pangan-pangan. Oh, sekolah ngucap sama itu, nawilni dia juga, yo pekno, nawali dong, ora gelem kepekno. Mau kan posisinya Nabi kan di atas gundukan. Makanya dari nembong itu, yo kan masalah kepen mangan, yo mangan monggo-monggo dari Nabi. Kolat nawilni dia juga dari lonte. Mekno sira ning sun dia jika kelatangan sira, yo pekno kuwe. Mana walah akhirnya Nabi medun ngepekno. Pusing ketemu. Yo tenan lho. Dipekno ben Nabi. Barang dipekno pakolat mau ngucap sapa itu. Ini mimma fitika. Aku jalan temu umutan lho, temu umut lho. Jalan sing pun temu dikunyah sinten? Ora iku temu umut semua. Pak to, mongko maringi sapa Nabi ya ing akhlak sing mundimut. Sing mundimut iki pakalat ditipangan. Sapa wedok niku? Gak pusing. Artinya umpama Nabi nganggo teori muru'ah, teori kok sahabat terus dijotosi. Entek. Tugale kowe diontosi tok berat. Terus ra mbok goleki ra diontos tekan. Intine Nabi rasional. Arah rasional ngeten, selain Nabi waras itu rasional. Umat Nabi sing waras ben waras. Nah kepen tambah umat e nyabari sing ra waras, sing ra ilang. Sekali Nabi ra sabar ilang terus. Kaya wong diontos berat. Dene ra sabar ra digoleki ya ilang. Ya bojo ki ngoten, kowe bojo judet kudu sabar. Kenapa kudu sabar? Sekali kena sabar tapi bojo terkenal. Wong mayoni ya iku tok. Jadi sabar itu rasional, Pak. Jadi sabar itu apa? Rasional. Jadi Nabi selain waras itu pasti orang pinter, sabar itu rasional.
Jadi nyabari bodoh bukan berarti kalah. Anggapnya makhluk gaib ini satu-satunya. Kalau ada yang benar, paham gitu. Artinya misalnya kita jadi kiai, saya kasih itu ya wong iku ae, zaman akhir seneng ngaji wong iku ae. Wong telu kagak jangkem jaluk aneh-aneh. Wes wong telu tok kagak jangkem jaluk aneh napa? Wis kiai wis ngerti kiai ini kere juk donga jebar rezekine. Akhire ngerti kiai ini penggaweane jek adolan ning pasar, juk istiqomah jamaah. Wong karena regane pasar jek istiqomah apa? Aneh-aneh wae. Terus ngerti kiai ini wiring mati dijak bang ngeten mergawe napa urip lara kabeh. Ngerti kiai ra mergawe gak bakat napa. Tapi sekali kamu nganseng ayu mate ilang tenan. Muni ya iya ora kepanggil Allah. Nah itu yang dilakukan Rasulullah. Jadi cara berpikir orang bahwa Nabi orang terbaik itu macam-macam. Termasuk seorang lonte cara berpikir kalau Muhammad orang yang terbaik ukurannya nak mangan tawa-tawa. Mangan dia tawa-tawa. Yo fakuliah ke mangan gak apa-apa. Ya cuma non. Mergo ukuran terbaik yo nak nawani menitan napa? Njupukno. Diulung. Wae diulung ora wis untal diumut itu. Nabi nur difaak to. Mongko maringi sapa nabi gak ing akhlak. Yo faak kalah dadi pangan tenan. Ana iki tak duwe cinta di fakula mongko nglideh ing marah apa al haya wa isin. Bariku malah isin falam sura fit mongko ora tau zina sapa marah hasan hatama. Mergo dipae kanjeng Nabi. Cara dipae roket masuk. Malah marah. Nah ini urusan kursi. Jadi hari ini rakyat ditiru. Jadi ya pokoknya Nabi gue hebat. Tapi nak buat tiru ya raiso. Kau muta-muta tenan di Fairu. Ya tapi intinya itu betapa susahnya seorang pemimpin sing sikap yang terbaik karena asumsinya orang pasti beda-beda. Dan itu Nabi harus sebagai posisi kasus tadi. Kalau wong sing duwe unta, ontane berot. Wong liya bantu tambah berot. Dene tetap lebih taat. Artinya urusan sing khas-khas niku ora perlu minta bantuan orang lain. Iku khas-khas hubungannya pemimpin mbek napa ora saya. Dan itu memang enggak mudah. Dan itu Nabi kuat. Disebut nama wali rabbika napa? Fasbir. Wali rabbika lan krana pangeran sira fasbir monggo sabar sira. Niki niku wektune magrib berarti masuk total ya. Nggih santen maju. Pun terus niki kula napa? Ngaji niki sanad sing mutasil bahwa masalah-masalah sosial itu memang kriterianya tidak pernah gagu. Karena orang pasti pakai teorinya masing-masing, pakai asumsinya napa? Masing-masing. Yang perlu diingat para kiai, para guru, para orang tua, ojo geman nuruti wong liya. Nek dituruti hancur lebur lada kolan. Nah, dalam konteks bojo misalnya nuruti wong liya, wong wedok wane wong lanang ngono pegat ae. Kowe nuruti wong liya misale kemegat ora urusan, aku kehilangan bojo ten. Soale anak nakal, anak ngono, aja aku anakmu ingat tenan. Wong liya gak melok kehilangan, kowe yo kehilangan tenang. Ojo geman urusan keluarga, urusan santri dikonsultasikan sama orang lain. Orang lain tetap tidak setahu kita. Kenapa tidak setahu kita dan tidak seperasaan kita. Lalu benar cerita hadis qudsi. Ibrahim tak api-api Nabi. Jarine Nabi paling apik ane tapi milata Ibrahim Hanifah. Ndek Nabi yo mergo berdididik pangeran dise ngawur. Dalam banyak cerita Mi'raj sampean delok teng hikam teng beberapa kitab tafsir. Nabi Ibrahim apian nggih tembe. Beliau itu wa kadzalika nuri Ibrahim malakutat samawati napa? Jujak Mi'raj pangeran, delok langit bumi. Terus delok wong tukang zina. Cara kowe piye iki? Wong kok do zina. Mereka makan dari rezeki jenengan. Wati zina ya mergo mangan rezekine jenengan, wong ora kelar mangan ya ora iso zina. Wong zina itu modal energi. Lho barang terus rezekine jenengan kok digo zina Gusti. Pateni mawon, pangeran turuti dipateni. Bariku delok wong tukang maling. Cara kowe piye iki? Mun jenengan kan rezeki cek maling e pateni. Terus ketemu beberapa orang sing maksiat komentar Ibrahim kan mateni. Suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail. Anak ambil sembelih. Ismail. Wong alasane wong niku samratu hati buah hatiku. Jare pangeran enak. Lah kowe gak eling zaman tak mikrotno ning alam malakut. Angger wong maksiat bukan mateni tak pateni. Aku ora tau takok alasane.
Alasan apa yang ngomong aku mateni aku ora tau takok langsung tak turuti. Nggih Gusti nggih, lha perkara tak alasan. Bareng mulai ape nyeblek Ismail, ape sembelih goyo ora, Ibrahim ditakoki pengiran. Pak Mamang lho. Niki anak kula Gusti, kalau bisa di cancel ya perintah itu. Kalau bisa perintah ini dibatalkan ya. Ya itu tetap pengiran juga. Rumah sama aku gak gelo. Ketika aku ngomong kon mateni. Iku kawulaku, sing gawe aku. Aku luwih welas ning kawulaku timbang kowe ning anak. Sing gawe aku kowe usul kon motan mateni. Bariku Ibrahim ku wapok usul mbek pengiran. Nggih Gusti kula ku wapok. Akhirnya Ibrahim semenjak itu beliau pakai thariqah paman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Tiang sing kelompok kula anut kula jelas kelompok kula. Tapi nek sing maksiat mugi-mugi jenengan gede sepura. Sehingga Ibrahim tidak kayak Nabi Nuh main pasut. Lho mau Kanjeng Nabi ngadepi wong desa kaya wau diusir, dipasutno ahli neraka. Lonte dadi ahli neraka. Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong fasik. Paham ya? Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong napa? Padahal ciri utama orang baik adalah membaikkan orang yang kurang baik. Mulane Nabi Nuh raja kubulul azmi sing sukses mergo dekne akhire kan wonge dihabiskan umatnya dia. Padahal ciri utama daerah di Nabi itu kan di umat, lepas entek den nabeni sapa. Jadi ke kiai mergo ana santri nakal sithik-sithik yo ben kok. Mungkin gelem mondok ya wong-wong iku ora jelas-jelas. Wong jelas mulai kuliah. Jadi wong tuwa lek ora ajar. Wah jadi kiai ra gelem ora iso. Wong kulon bolak-balik disowani wali murid. Kersane mondok mriki iku teng kula kuliah ya ra kuat. Dari awal jujur. Ora oleh kurang ajar. Tapi kudu sabar nek gelem mondok ya ngene iku. Sugale di bojo elek judes iku. Sing gelem ya iku mbek kowe. Kali rasa ya ilang tenan. Nek Kanjeng Nabi ngoten niku yang dialami Nabi. Begitu juga cerita tentang Nabi Yakub. Nabi Yakub kelangan Nabi Yusuf berpuluh-puluh tahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ketika nuangis munajat temuinan sisi takor. Ya Allah, ya Rabbi, kenapa saya jenengan uji kelangan anak? Yakub kowe apa ora eling? Kowe tau nyembelih pedhet. Pedhet itu anak sapi nggih. Kowe nyembelih ning ngarepe mbok. Pedhet iku ndonga, sapi iku ndonga. Ya Allah, Yakub jangan matikan, jangan bunuh, jangan meninggal sebelum dipisahkan dengan anaknya. Seperti luka saya pisah dengan anak saya. Mulane nek peke-peke ora oleh adol pedet injek menyusui pisah kalian ibu. Karena itu berdasar di suatu Yakub. Mulane nek dalam peke itu ora oleh adol anake pedet injek menyusui pisah saking napa? Ibu. Dadi nek adol sak paket. Naruhin orang-orang melanggar ora oleh adol ora roti sidol. Jadi sing nglakoni mesti ruhin. Jadi ora oleh adol tapi mbek anake. Lah iku ruhin langsung meninggal. Lagi ora sing napa? Sidol. Mulane wong haji ini kula nglepas haji pidato kula ngeten. Jenengan nak mun haji niku ora oleh zina, pala rofasa wala susuka wala nak kaji ampun sang kemelek ke Mekah di sing sae. Nanti mboten haji ra usah dilarang. Niku mun mesti saged nglampahi niku. Mekah ora ngarah dicang kemelek ning Mekah, ya ora ngarah dina ning Mekah mungkin ora rono. Ternyata dongane ibuke sapi didengar Tuhan. Mergo di depan Tuhan sama saja, cek sapi, cek nabi kabeh kawulane Allah Subhanahu wa ta'ala. Di depan Tuhan, karena Tuhan merasa yang menciptakan, dituruti. Akhirnya Yakub dipisah ben sinten Nabi Yusuf. Gara-gara nyembelih anak sapi ning ngarepe ibu. Mulane terus ana fikih ada aturan nak adol kudu sak paket. Nggih napa? Sak paket. Adol mbok etok ora oleh, adol anak etok nggih napa? Umpama terpaksa nyembelih niku setelah umur menyusui. Mulane Kanjeng Nabi ada hukum yang paling ekstrim. Romi dia itu zina nganti hamil. Ketika dia sadar ngaku ya Rasulullah saya ini sudah zina. Anak yang di kandungan saya tidak punya bapak. Nabi memutuskan rajam. Tapi ternyata Nabi apa? Ya wis ngenteni hamil gede. Karena hamil gede matur siap 3 bulan matur. Ya Rasulullah rajam sekarang. Tidak sampai kamu melahirkan. Setelah melahirkan anaknya digawa.
Ya Rasulullah saya rajam sekarang, ini anak biar dibak cinten. Ora sampai kamu menyusui. Karena ya itu tadi, mungkin boe salah, tapi anak itu udah ikut. Ketika umur menyusui selesai, baru dilakukan hukum nopo Karena itu tadi, pengalaman itu tadi. Kayak Nabi Yakub, kayak sinten Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail itu anak lucu. Makanya ini harus jadi pelajaran. Juga sebaliknya begitu, mulai kalau bolak-balik matur. Kowe nak roh bocah wedok engkek katokan cekak. Ora kenal roh. Anake sapa sudah. Tapi nak kowe mulai kenal iku misale ponakan mesti cara Gusti paringi tobat. Kada pondok zaman iki kusuk ora nakal muantel bareng mahasiswa mulai pacaran. Muga-muga ditampa tobaté. Piye karo ngomong nakale padha. Pertama dipatutno saiki muga-muga ditampa. Artinya apa? Ternyata kita anti wong nakal itu karena tidak keluarga kita. Coba karo keluarga kita mungkin menghendaki itu ditobati pengen. Soalnya orang nakal yang terminal. Amit-amit. Tapi misalnya ku anak, Gusti jenengan sepurane sing gede. Nakale padha hukumnya kok beda. Karena apa? Itu anak kamu. Lah Ibrahim yo ngomong ngene, ternyata yen kowe maturno wong sing nakal-nakal perkara niku ora anakmu. Muga anakmu kok yo ora ngarah ngono. Pengiran Ibrahim sadar. Iya, hal yang sama dengan gue tinggal lakoni anaknya, Ibrahim tentu tidak usul untuk dibunuh. Ibrahim sadar. Nah, ini harus jadi ilmu. Betapa tidak mudahnya kita menghukumi orang lain. Ya sudah kita anut Rasulullah saja. Kalau ada orang nakal kita tobatkan, kita bil hikmati kalau mau idzatil hasanah. Sama tidak usah intervensi Tuhan, bunuh saja Tuhan tidak usah. Pengiran jibuk warai, ini tinggal malah berulang. Pengiran ben tetap pengiran, paham? Jadi serasa ulang, rasa warai, ya sudah. Soalnya peringatan utus sing apik ngomong. Ini harus jadi pelajaran. Jadi beberapa peristiwa ini jadi pelajaran. Nah, lonte iki ngoten. Kamu tidak bisa mengatakan, Pak Nabi mbek lonte kok apik, jaluk jika ingin sekali. Kowe muni ngono nek lonte iku ora tau selingkuh mbek kowe utawa ora anakem ra buyutem, muga iku sanakem atau familim. Matur ya Rasulullah jenengan gila kan ngono. Muga iku keluarga? Keluarga. Iya, Bapak. Kowe maksud-maksudmu mengumpat-umpat perkara nek ujung-ujung. Karena tidak terkait sama sekali dengan Anda. Coba kalau itu famili Anda, atau mitra Anda, atau teman Anda. Pikiran, maturun ya Rasulullah kok jenengan tobat no. Tapi tak wong yo, lonte mau jenengan urusi ya Rasul. Nah ini jadi ilmu. Nah, padahal bagi Tuhan semua hambanya itu adalah keluarga. Sebab itu hukum Tuhan yang mesti abadal abad adalah Ar-Rahmanir Rahim. Kita tidak pernah tahu yang dibedaki dari proses yang kita alami sekarang, tidak ada yang pernah. Lah kalau ngaji nganti mati di pikiran kula namung kampanye, namung ngomong terus betapa pentingnya mencintai Tuhan dengan segala aturan-aturan rahmatnya. Bukan paham ya? Ora kok aturan haji sing diajarno. Wong zina kudu dirajam. Tapi Indonesia ora ono rajam. Bahasa pemerintahan kok rawani mendirikan negara napa? Islam. Nggih jenengan sing gawe. Yang ora sing seneng wong bener, aku misalnya nyalek ya ora dadi. Ngomong terus dhewean. Napa jenengan mon dadi pangeran, jadi cepet. Lah ndene nganggo teori menungso ora tau sambung. Ora tau napa? Ngumpet terus. Padahal cara teori Rasulullah itu sederhana, semua manusia itu presiden, yaitu presidennya keluarga masing-masing. Nah, kowe gedeng zina ya bikin negara yang tanpa zina, yaitu anak bojo ora tukang zina. Misalnya kowe jadi presiden ya anti maling ya anak bojo mau dadi maling. Ning Quran mau kuan pusakum ahlikum naro. Ora ono ning Quran kuan pusakum wa daulatakum naro ora ono. Wong mau tanggung jawab kuan pusakum wa ahlikum hanya keluarga. Kere wong di umat di konstituen mana wong sombong kabeh. Ora ono ajaran Quran. Ajaran mau anfusakum wa wong kula sing di umate jare wong akeh di umate ora tak aku. Kuwatir darani sombong. Hanya keluar. Sederhana. Tapi orang itu dengan keangkuhannya asumsinya kelas negara, menyelamatkan nasional dari perbuatan bejat dan maksiat. Wong ditutupi ribet tirakat. Lalu coba sekarang ya, kalau anggota-anggota yang begitu itu misalnya anggotanya 20.000. Mereka punya klaim, punya anggota 20.000. 20.000 itu minimal. Satu orang itu kuper-kuperi wong. Orang paling kuper itu minimal punya keluarga 20. Itu orang paling kuper. Misalnya bojone sitok. Padahal aliran anak-anak biasanya bojone telu. Bojone sitok anak papat. Iku sing keluarga inti, papat ambek loro.
6. Belum sanak-sanaknya, bule budenya. Taruh saja kalau satu orang punya keluarga 20. Itu 20 kali 20.000 kali 20.000. Itu sudah menjadi negara. Artinya kalau orang-orang yang ingin dadani Indonesia, itu sadar membenahi keluarga masing-masing dan sukses semua, itu jadi sebuah negara. Orang kok dadani bulik-bulik ini ngomong gak dinyali, tapi nak demo, duit apa? Nah, itu kan tidak. Makanya Nabi itu luar biasa. Nabi ketika pertama jadi Rasul, ngadepi Abu Jahal belak. Padahal dakwah paling agung dakwahi pernah tua. Napa pernah apa? Tua. Ya akibatnya iso ditebak to. Pisoi tenan ponakan ngandani pakde paling. Jadi pertama latihan dadi nabi dipisoi pamane. Wis dipisoi napa? Paham gak? Ini jadi pelajaran ya dengan kitab-kitab. Ibrahim bikin nyembelih Ismail niku karena kesalahannya Nabi Ibrahim, tebusan kesalahan Ibrahim ketika Mi'raj. Jadi beliau usul ngomong sing nakal dimusnahkan. Sampai beberapa bentuk kenakalan, mulai zina, maling, mateni dan sebagainya. Ketika suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail dipikir ulang. Jadi pangeran dimulai nol. Zaman ke ngongkon aku rata pikir kok saiki aku ngongkon kowe mbok pi. Innahu samratu fuadi niku buah hati kula. Pangeran duka. Rumang samu. Wong-wong sing kok kon mateni ku kawula aku sing gawe ya. Fa ana arhamu bi. Aku luwe welas timbang kowe ning anakmu. Wong iku kawula aku kabeh. Masa matiku gak loro bukan ngono. Waktu Ibrahim nuwang sih. Wong Ibrahim janji kula mboten ngarah maksudna malih tenggene tiyang napa. Tenan iki tobat. Wis dijari betus. Mulane Nabi Muhammad anitabi millata Ibrahim apa? Hanifah. Kon anut metode Nabi Ibrahim. Jadi termasuk ketika kafir Quraisy usir Kanjeng Nabi, melukai Nabi Jibril, wis tak berkane gunung. Kanjeng Nabi karena kon anut Nabi Ibrahim, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jangan Jibril. Mungkin mereka belum iman, tapi anaknya iman. Tenang. Ketika Abu Jahal gak iman, Kanjeng Nabi untuk Ikrimah iman. Paham ya? Abi Sufyan saat itu orang iman, dua anak Umi Habibah iman. Abu Thalib orang iman, dua anak Ja'far bin Abi Thalib dan Ali bin Abi Thalib. Nabi dungane mustajab. Akhirnya dari rahim-rahim mereka keluar napa ngomong sing napa? Iman. Walid bin Mughirah musuh besar Nabi, dua anak Khalid bin Walid. Ya kata sampean, lha kiai sanika alhamdulillah dalam hal ini baik. Bapaknya dorong sholat, anaknya udah melok CVC. Akhirnya mulai assalamualaikum, bapaknya latihan salam. Itu apa ya? Dari itu kaya Kanjeng Nabi. Jadi bapaknya orang kafir, tapi anaknya napa?